menungso ora tataran. Walah dalah. Iki Petro nggawa graji iki iki. Ae susah entuke pokoke. Mungsuhe Nenggala kok iki pamunaing satu seti. Tamake Gunung Jugruk Segoresan. Iki tau tate kramas gedhe Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah bae ayo mulih. Matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Sinuwun Mandura licik. Licik piye, Tru? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa. Kuwatire ngatiku nek dandang dikandhake kuntul dikandhake dandang. Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinuwun Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Ora ngerti tata krama ing atase batur kok wani karo Bendara. Apa ya iso awake dhewe ngalahke karo anak-anak Pandhawa? Mulih piye? Mulih matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa kok. Justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Bocah nomi keladuk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Manuta karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Oh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka Jamus Klimasada diasta Prabu Kresna." Bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora? Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Truk. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Semar meng mesem ning atine keloro-loro. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Kowe anak sing durhaka kowe. Ora iso mituruti karepe wong tuwa, anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ha nek cara aku, Truk, mulih wirang. Ning nang kene bakal tekani pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati, nek aku pilih mati. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala. Raine iki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalah karo bayi wingi sore ta, Truk? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku saiki rada usir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke, wis usir-siran. Mulih wirang, ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung 3 perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nisna. Mati utama, matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip.
Kowe matine to. Mulai ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Mlebu ning kono tampane widodari. Ora seneng atine. Oh ya. Wis maju. Ning aku tetep wedi ya kok. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Tru? Ngene wae. Saiki ngene. Iku nek ana anak Pandhawa Gatut Kacapata Japata sing tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Nek kira-kira arep mateni karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu. Sing nandangi aku. Inting ora omong kosong, ora yakin. Aku serius iki, Tru. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kowe nek kira-kira Antasena apa Garuk Kacapata aja tekan kene, arep mateni kowe langsung jawel aku tak sikate, Tru. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takonono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajahe, Tru. Ya. Tenan ya, Gong. Tenan. Toto-toto, Gong, tak takonane nek kira-kira arep mateni awak dhewe, kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir, aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndara Antasena. Iya, Tru. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen kepara nyata. Kowe tak takoni ngaku ya, Tru. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepundhing. Tru kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu utawa ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja nglakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mangkene to. Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para punden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke punden Pandhawa. Ayo Gong, ayo. Gong, sik wetengku lara itu. Wetengku lara banget iki. Lah terus piye iki? Sik lara tenan iki, lara sak dhuwur-dhuwure barang gitu. Apa? Waduh, tekan pulung ati ya, Tru, rasane. Ya wis rasa mikir werna-werna. Kanane kaya ngene kok tak mikir werna-werna. Asam lambungku munggah tenan. Jangan ngomong aja, Tru. Iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya. Siap, Nino, siap. Mangke enten. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa, ning ya sampeyan nampa atur kula, tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-lorone niku pun mlebu teng sampeyan, mangsaring sing bener sing pundi, sing puput sing pundi. Mboten. Ning kula tak matur, apa to sababe kula kok wani karo Siwa Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, Dower niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung, Bagong wani niku merga Bagong belani karo bapak. Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, ning teng riku pun wonten Sila Ndarawati Sinuhun Prabu Mandura. Ngendikake nek kepengin nyiyun ngampil pustaka Jamus Limasada, kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki Dower nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa? Wonten kelakone. Wonten niku. Terus Sinuhun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan Sukertane Bawana, kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong iki pancen wonge ngeyel. Terus Sinuhun Mandura ngendika ngenten iki. Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe. Bapakmu ki wong melarat. Men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele. Nek ngonekke Petruk ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak, kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, Antasena. Kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora?
Aku nesu Petruk. Nah padha kula ya nesu. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Wah. Nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa, Truk. Lah kene iso menggalih. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel opo aku ora dosa karo kowe. Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Mana aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Truk. Tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Truk. Piye disikat saiki apa piye? Oh sike. Nggih rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki, Truk. Ora. Iki meng tanganku kumlawe pun kena wetengmu kok. Tak ora nek njawil. Nggih aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tencrekku to? Ono kene, ndukrukan tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ngambayen. Anggere aman kok waras. Lah terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca, kowe aja bales, kowe manut wae. Atrene modar. Truk Garukaca niku otot kawat balung mesi. Lah kula nek dipotol sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara, nguripke wong mati. Kuwi lampuh ngono wae kok netrel. Ak dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing aku netel? Bagong. Kene kok kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe ora tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oh nggih. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Wae dindani nang ngene Ndara Garukaca kok. Heeh. Kae dindani Ndara Garukaca tekan kene takoni apa wigatine. Wae ora usah wedi. Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Enten apa karo awak mriki? Petruk, Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Si Mandura ya. Oh nggih. Leres, lha pripun to? Didhawuhi dening Si Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa, teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek boten purun wangsul, mapano. Apancat pundhakmu tak gembol dasmu dina iki Petruk. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku. Teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nuwun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Lah kok sampeyan bayi wingi sore. Sampeyan mentolo ngunekke Petruk pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentolo mateni Petruk, mak mateni. Lah sadaya tak kok kan gunem. Mang mateni mboten apa-apa. Nggo mang potol sirahku lho. Mang potol Den. Kula percaya sampeyan iso wong sampeyan niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau dadi dijedi teng kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah, netepi kewajiban kanthi lahir batin.
Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Lho ati kula nek cara sampeyan kaya ngeten iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Nek sampeyan mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih. Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Merga Prabu Pandu simbah sampeyan niku arep ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk. Ora kowe kok iso nangis, Petruk? Ayo iso no ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut ya. Cemelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari jewewek lho wis metu kabeh. Ndara Gatotkaca tak critani terus raine saya pucet. Terus klepat. Mabur. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya to. Didumdil gane aku wis ngalahke loro mengkari Antarja. Tandang ngono. Waduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Ket mau meng nang burine terus ayo tro meng dolopi tok. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak ewangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Putu ula piye? Mbahne Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah, matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Oper ula sendok sing paling entek-entekke gong. Apa? Kuwi gak isgo goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh ning wit gedhe ae. Ngisore ketok ijo banget, go nglikar kok kaya penak banget. Mun nek wong goleki kowe, omong nek aku ra ono, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jile. Oke. Lakonane terus ora usah melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki. Deke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu ora ana wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio. Radio ngendi? Ora goni radione kanca-kanca. Lu tau urung ta kowe? Urung. Lagi anyaran kok. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Mateni Petruk? Iya. Petruk tak wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku ejo. Lho, Petruk iki kakangku, Mas. Petruk iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petruk iki waras. Aku Petruk diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petruk iki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petruk. Menungsa apa kowe? Lho. Yen kowe ngunek-unek karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo Canom. Serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane ula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi takno ulamu. Lah aku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ha. Piye? Gemu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye gawe mlonyoh awake Bagong kok? Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani.
kok mung disembur. Kok ngerti ora? Bagong iki anake sapa, Jo? Bagong iki anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki Sang Hyang Ismaya, kae kakange Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya, ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhake nek dheke sekti. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek arep jajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demek asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Segara tak demek iso asat. Ah nyoba piye? Lapa aku iki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana Sunendra Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketak-ketik? Tengah epek-epek iki nek abang kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa ana berita Antarja meninggal dunia, aku aja tok salahke. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu ngono mati tenan. Kok saka kono kaya bengok-bengok banter banget. Li ngapusi piye? Tak apusi epek-epekku ki matno, abang apa ora? Kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Sajae epek-epekku iso malih tenan tur ning mbok dayane apa. Mripate Antarja saya mendelik terus tamake kowe brubut ngeleng terus. Tak uyuane ya. Aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Ngono anu, wah ampuh tenan e. Heeh. Gong, ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Anggo udu. Kae lho. Heeh, kae lungono lho kae. Oh, ada. Ana sing pentas anggo Abimanyu ora iso mabur. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu bendara, dudu sapa-sapa tru. Patih Mandura. Nek kira-kira nyekel awake dhewe diajar wong lho. Edan. Petro. Nggih, Ndara Pragota ya. Wah. Kae sing muncul klambi sapa e? Bagong. Wah, setan tenan. Buaturan ditata krama, ora tau wadus meka kaya ngono. Wah, waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lemane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong ki bayar wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Liar perang sok kapan. Ora getak ngono to, Gong. Man cerewet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, nggri sing guyah-guyah bandem batako raimu kowe. Tau tak coba copot sak gusine, Nduk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku kulino dinggo. Dadi kendro gusine. Ndara Pragota, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat lo candak mergane patimu. Kene mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong. Ngomong kiwir-kiwir iki ra risi apa, Go? Ora, malah apik kaya kanggo mong iso ngono kuwi. Mbok nek kelep mbok men malah ra wareg selawase. Mati dari aku Pak. Nyilek anu perbaikan jalane. Ngendi? Ngisor kono ngambil, Pak. Gotong gede, Pak. Cucuke ndase Pragota modar kalau gedhe abikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho, Kong. Iso mati kok? Ya iso.
Pragoda iki iso mati to? Iso iki menungso ya. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Tru. Wo gagar otak. Tenan kengko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki sing karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Petro. Ponokan Bangong ora minggat saka negara Ngamarta. Untung cekat-ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka ya sini Petro kan nang bola ora minggat saka negara Ngamarta glandang nenggala. Brubut melayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong nek melayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lemu mlayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petruk nyol tampan ana nenggala. Terus iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso mlayu kok. Ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat mlayu aku arep mlayu wis ketinggalan adoh. Ana ojek cecek tak cengklaki. Oh. Wah, mlayu kok. Wis sing ngojek ki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane ngelip. Bedagang ora to aku merem karo ngangkep tukang ojek. Oh, to tak walik areme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Terus Terus ngapa iki? Ngisul ngalake anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. oh iya ya. Wis malah tentrem ning swarga, Tru. Aku iki bangetan ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sakarepku kok ya. Wis modar wae ora apa-apa. Lho, dengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis rasa wedi, kowe tak sangoni gaman, maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Matimu petuk widodari ning elek-elek ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga, golekno gaman. Hah? Golekno gaman. Arep apa? Arep maju. Wah, ngono kuwi cah kendel e, mati kok wedi. Apa? Ya, majune terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi iki nang golok ya. Ya, ganti. Aku memang kurang manut piye ta, Tru? Ya, siwak ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sak tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas. Kowe iki piye ta terus ora ketekane SMA kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kenek, udu. Pokoke ngono universitas. Ora, maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju ono. Iya. Taman iki ya kok. Taman yo gradi cengele Baladewa. Ayo, Amos Suramrata, Jayawrata. Imbang yen padha-padha iki graji menungso ora tataran. Wah, dalah. Iki Petruk nggawa graji ki iki. Ae susah entuke pokoke. Mungsuhe nenggala kok iki pamunaing satu seti. Tamake Gunung Jugruk Sekoresak. Iki tau tate kramas gedhe Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Mati telat. Ngantos kula mboten saged amam bengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan mboten saged dipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura.
Koko Prabu Mandura boten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngeliga Kyai Nenggala. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhan kuntal kaprapal. Samangke boten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah. Nggih, Kyai. Sajaipun Petruk ngewi-ewi dhateng Kyai Mandura. Kasengaja ndudul kamurkanipun ing Kyai Mandura wekasan kula boten saged ngampah mubal babaling karepson Petruk kenging Kyai Nenggala. Nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula. Nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih. Kula nyuwun pangapunten. Namung kuwatosing manah kula menawi ngantos sakmangke Kakang Semar ngertos lampahan menika tumuli Kakang Semar boten narimakaken sinten ingkang badhe saged amambengi kamurkanipun Kakang Mayantaka. Parandene gagar wigar tanantuk karya kula nyuwun pangapunten paduka Kanjeng Koko Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Bab tanggel jawab kula mboten badhe selak. Namung wonten sukule laning penggalih paduka Yai Prabu kedah paring pustaka jamus nyang Jimat Klimasada. Mamaringaken pustaka jamus Klimasada tumunten kula badhe maluyakaken negaring Ndarawati. Mangke menawa Ndarawati sampun ketingal padhang. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka jamus Klimasada wonten negaring Ngamarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk. Kula mboten badhe wantun atur lamisan paduka Yai Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten dinten sakmangke monggo pustaka jamus Klimasada kula aturi nampi. Nanging menawi mangke negari Ndarawati sampun ketingal padhang kula suwun pustaka kakunduraken wonten negari Ngamarta. Nggih ngestaken dawuh. Koko Prabu Mandura nggih. Sawetawis Koko Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Gusti, aku tinggal ning Ngamarta iku arepe piye? Monggo praprakone negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi. Mangke menawi negari Ndarawati sampun padhang kula ngunduraken pustaka jamus Klimasada sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngono Kresna. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Mila klaturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yayaji wonten dawuh pusaka kula aturi maringaken. Lan sakmangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Koko Prabu monggo kula aturi nampi. Iki para Pandhawa kalah ngumpuk ana ing bangsal pengrawit. Monggo pendak-pendak pun Kakang Suwana ning Praja Ngamarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun Kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darmakusuma sajake ewa nyawangipun Kakang. Werkudara gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing Kisma. Koko Prabu? Nggih. Wonten menapa menika? Gusti. Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Nalika semono kowe sowan nang Praja Ngamarta nganti kalawan pun Kakang. Pun Kakang tok dadekke saksi tama bakal atur Risyadi kunjuk Yai Samyaji. Ngandhake enten negara Ndarawati ketaman pegebluk. Mula pun Kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Risyadi bakal nyuwun ngambil pustaka jamus Klimasada. Barang Risyadi nampa pustaka jamus Klimasada pun Kakang tok tinggal ning kene. Alasanmu engko nek wis negara Ndarawati katingal tentrem, aku tok pethuk saka negara Ngamarta. Ya aja gawe bingung atiku lho Kresna. Setyaki wonten timbalan. Wis kecandhak saiki barengipun. Iki mesti ana Surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak uruse dhewe ora sampe melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus Koko Prabu. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Yai Samyaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Koko Prabu? Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbuka lampahan menika. Tegese piye? Kula aturi lenggah prayogi. Arjuna kula wonten maring adhawu. Perangan ingkang padha lenggah ning kene iki ora ana sing tak percaya kejaba mung Syadi. Merga jagat iku wis dadi paseksen, Wisnu kuwi bibelah dadi loro. Ingkang separo mapanangganing Nata Ndarawati, ing separo mapanangganing adiku Madukara. Ipun Kakang kuwi geni Syadi urupe, dadi ora iso dipisahake. Janaka wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati. Gunakno netra batinmu ingkang cetha Yayi. Nggawa pustaka jamus Klimasada apa dudu Janaka? Bilih negari Ngamarta kedatengan Drujana ingkang membuh paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nidra pustaka jamus nyang Jimat Klimasada.
Wonten satunggiling Durjana ingkang saged marojol saka sela selaning garu. Nindakaken telik Mangendrajala. Krungu to? Ya. Kok Prabu mireng? Ya, aku ngerti. Lah iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Limasada mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun. Menapa Koko Prabu badhe tida-tida lan aturipun ngadang kula panengah? Ya ora. Ning ra terus rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Wit biyen mula Werkudara ki nggone wong utuh apa anane. Nadyan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilanging pustaka Jamus Limasada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Limasada, aja ngaku kadange tuwa. So, wonten maring adawuh. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloho ning ucape sarwa bener. Mula aku ya ngertine sing nggawa Ratu Ndarawati wujude Kresna. Yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Limasada, kowe padha karo memirang karo pasuryaning pun Kakang. Memirang karo kadangmu tuwa Mandura. Prabu Baladewa, mbok gawe isin negara Ngamarta. Ora iso nemokke aja ngaku dulurku. Dados pundi lampahan menika wis ora sandadak digetuni. Saking ngelakon kuwi adile mung dilakoni, inggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok menawa wis dadi lakoning Nata Ndarawati lan iki wis dadi sandang aku. Tak nggone Janaka ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Limasada ical, ilang kuwi ora iso digoleki to. Inggih, ora kok menggo wangun-wangun, inggih. Semono uga Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi Parambaduka. Semar kuwi samar, kae ora iso digagapi nganggo. Ya kuwi nalar sing ganep. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk merga Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe meneh mesti dadi udan. Mula Kakang Semar budidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Parambaduka, ayo budhane karo kadempel. Wonten menapa nyuwun dawuhing Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Kok ora bungestaken dawuh karo pun Kakang bareng. Enten apa, Den? Kok sampean rawuh enten karang kadempel? Kakang Semar. Mestine Kakang Semar wis antuk ature anakmu si Bagong nggone mbok duta menyang negara Ngamarta, ya kuwi bakal mboyongi marang para Pandhawa. Ah, nggih. Pancen anakku lho Bagong wis crita akeh-akeh. Babakan anggenipun Petruk pasulayan kali Ndara Baladewa nglabuhi sampeyan Kakang Semar. Mestine Kakang Semar ora bakal kekilapan yen to satemene ingkang mboyong pustaka Jamus Limasada kuwi dudu Nata Ndarawati. Mangke riyen ning blegere sinuwun Kresna. Mula sampeyan ora usah dadak selak. Sampeyan ora usah dadak kanthi pawadan Ndara Janaka. Semar niku napa sing dumadi katon wonten ing netra nggih niku sing kula percaya. Monggo Bagong ngendikake utawa atur kali kula. Nek sing nggawa pustaka Jamus Limasada sampeyan. Mula sampeyan lajeng selak kaya ngapa niki dadi pedamelan sampeyan balekake pustaka Jamus Limasada kalih goleki teng pundi dununge anak kula Petruk. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk Ndara Kresna iki kewajibane Nata Ndarawati. Yen pancen iki kabeh mbok pasrahke marang Kresna, aku ingkang bakal ngupaya menyang didununge pustaka Jamus Jimat Kelimasada. Sartane arep ngangin-angin kabar menyang didununge Petruk. Apa wis tekaning pati apa isih urip? Mengko aku bakal paring ngabar kelawan Kakang Nayataka. Dene sampeyan tanggung jawab perkara lakon iki. Sampeyan ampun kuwatir kula kanteni anak kula nala galing-galing Bagong manginggal budal saking Karang Kadempel ngupaya pustaka Jamus Limasada. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Ora usah dadak mesgul ati mayuk, digoleki kanthi lega-legawaning ati. Muga-muga Jawata paring pituduh menyang diduneng pustaka Jamus menyang Jimat Limasada. Monggo kok ora bu kula dherekaken Kakang Semar aku nyuwun pate wonten dawuh sinuwun. Wiwit budal saka negara ing awu-awu langit, Ratu Gustimu aku Prabu Dewaningrat ing pengajap sumusul kawan bapa Penemban Dewa Kahana ing nalika semana
ninggal praja ing awau langit sago bakal nglulusake panjang kaku nggonku dadi ratu ning negara Ngamarta. Nanging nganti tekan dina iki lha kok dadi ora ana kabar kawusanane. Tumuli sira tak kanthi nyabrang segara prapteng tanah Jawa. Lah banjur bakal menyang ndigone awake dhewe ngupaya menyang ndi dununging bapa Penemban Dewa Kahana ingkang sago gawe ringking para Pandhawa. Ingkang Rama Begawan Dewa Kahana menika pandhita ingkang limpat, pandhita ingkang wasis waskita ngesti. Mbok menawi kangungingani bilih kula lan paduka Gusti kula ingkang sinuwun mapan wonten gising samudra Penemban Dewa Kahana. Mboten saged dipun raosi dene nembe kemawon kula raosi kaliyan Patih Dewa Yaksa. Paduka sampun wartedak merpeki papan panggenanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Anak Prabu, eneng apa lah kok nganti kraya-raya nyabrang segara? Krana sareng kula ampah-ampah parandene sakmangke mboten saged anduwa dhateng pepinginane ngraos ing nan bangkit pinambeng. Anggen kula kepengin dados nalindra wonten negari Ngamarta. Sakmangke kula badhe nyuwun priksa Penemban. Panjenengan sampun sagah ngupaya keringkianipun para Pandhawa. Sakmangke kula nyuwun priksa, lajeng keringkianipun Pandhawa menika mapan wonten pundi? Mara gage midhangetna ya nggih. Iki pusaka wujud layang druwang putih, mulus putih. Iki ingkang winastan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Nggonku ngimpi-impi kepengin ngrebut pustaka iki. Nganti wis sawetara suwe mapan ana ing Praja Ngamarta. Tumuli aku entuk srana Membanata Ndarawati ingkang tuhu kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa. Wekasan Pandhawa ora padha cubriya kelawan aku. Pustaka Jamus Lima Sada diparingake marang aku lan saiki wis ndak asta ning astaning Begawan Dewa Kahana. Ngerti ya nggih? Pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada kuwi upama kowe bakal mateni Pandhawa 5 angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Pandhawa ora bakal bisa nglawat Dewaningrat. Wonten paningalipun ingkang putra pun Dewaningrat. Anggen kula badhe kelampahan lenggah dampar ke Prabu negari Ngamarta. Sirmu piye nggih? Mboten wonten ingkang kula ajab kejawi amung saged mbondo Pandhawa gangsal. Lah banjur keparengmu dinten menika badhe kula ampyak negari Ngamarta. Sira ora nggawa wadyabala sak wutuhe. Najan kula mboten wadyabala sak ketaipun nanging Bapak Penemban sampun saged mbeta pusakanipun para Pandhawa. Pandhawa tentu sirna sae tanganipun ingkang putra. Ana satriya baguse uleng-ulengan kaya ngene. Mongko saka panasaku aku ning negaraku ki wis bagus-bagusing para ratu, para narendra. Lah kok tekan kene malah ana satriya baguse ora jamak sapa? Raden Janaka. Kowe sapa Narendra Muda? Abu Dewaningrat ya. Nlonjong botol kang dadi tindakmu ana ing laladan negara Ngamarta. Sediamu apa? Mung kepengin ketemu karo para Pandhawa. Raden, Pandhawa wis ora bakal suwe lono urip ning alam marbab. Penemban Dewa Kahana wong tuaku, bapa guruku wis kelakon ndusna pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mula Pandhawa bakal tak tingkesi mbaka siji. Tak pateni aku lenggah dampar ke Prabu negara Ngamarta. Wong kanggo ya kowe Dewaningrat. Ayo ndi kang aran Dewa Kahana ora mbalekke pustaka Jamus Lima Sada tak tugel janggane. Lho. Lah kok dadi kowe sajake murina karo Dewaningrat? Wah, aku panahing pangenenging Pandhawa Dewaningrat. Walah dalah. Sing idane muni macan. Apa abamu? Malah babar pisan tak ibarate aku ngethok wit sing gedhe, ora tak jujuk deleke ning tak piprili pang-pange. Kowe dhisik tak bondo mung kari dulur-dulurmu mara jajalan. Lah kok dadi anakku Dewaningrat bondo yuda karo sapa? Penemban. Kula sampun pinanggih panengahing Pandhawa Raden Janaka. Menapa ing Paduka ndikaken sedaya kala wau boten wonten nyatanipun. Lho, lah kok dadi ngono? Nyatanipun Janaka koncatan pustaka Jamus Lima Sada tasih digdaya. Nembe sekedhap kemawon kula sampun dipun ajar denipun Janaka. Minggira, Janaka iki sapa? Begawan Dewa Kahana kowe sing nyidra pustaka Jamus Lima Sada dasar kepara nyata. Ora mbok balekke tak cangking siramu damu dadi kandha Endawi. Tiba saka Dirgantara Koko Prabu piye?
Kula sampun manggihaken ingkang Idra Pustaka Jamus Lima Sada. Lho, wis sampun sapa? Pandhita saking awu langit peparab Begawan Dewa Kauna. Rambut daya ngrebut. Kula dipun getak kontal kendhang kamracundhang. Dawah wonten ngajianipun Paduka Kanjeng Koko Prabu menika Koko Prabu. Kena nenggala wis jam 3:30 mau kali tiba 3:30. Saking suwene wah ya ngliwati pirang-pirang pulo. Nek ora apa-apa nang jeneng ya wah ya iki piye kok. Oh dadi ning alas kok ana wong dodol soto ya. Mbelani bapak nganti malah ketuyung-tuyung uripku tekan tengah ngalas ngene. Wah, jan mir. Gong kowe sida omong bojoku nek aku ora mulih 3 dina kon nyameti tekan 1000. Ah sing dislameti sing meger-meger e, Wer. Sing dislameti sapa, Gong? Kowe matur karo bapak nek aku ijek urip. Ning kowe ya ora ngerti nek aku ijek urip ya, Wer. Aku janji kaya ngene kanan kowe ki arep kepiye lor kidul wetan kulon ya ora weruh kiblat. Gek rungkute ra jamak-jamak kaya nek ning alas aku iso urip. Bebet entuk apa tak beleh tak pangan. Ning ora ngerti kiblat. Nek mungsuh kewan galak wae iso mlayu iso endo. Nek mungsuh demit terus dicucuk mbun-mbun aku. Wah, wis urip kok kaya ngene iki. Nek ora nulungi aku bangeten, Pak. Basa lembut kira iso dirasani kok. Lagi tak rasani cucuk mbun-mbun aku. Krembyah. Ora pangling mesti gendruwo iki. Petro, lah ngandel lho. Setan ngerti jenenge wong. Kowe sapa? Wah, la dalah. Petro, kowe ora tepung karo aku. Kok sajake tambuh karo awakku kowe. Lah wong tuntut ngerti kok sampean sinten, sampean tunggu wit pundi? Aku dudu demit, aku dudu bangsaning jin. Lah bangsane napa? Saiki aku bangsaning dewa, yen biyen pancen bangsaning jin. Bangsaning jin? Iya. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang atus abad kepungkur Petruk nalika kowe durung dipek karo Semar. Kowe durung digawa karo Semar, kowe mbiyen urip karo aku, kowe kuwi mbiyen rupane bagus. Ning merga kowe ngecu begal ngampak maling sing mbok begal Semar, kowe dituduti awakmu nganti wujud kaya ngono. Petruk, aku Jim Solontara Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Wah, bapak to sampean? Iya, Petruk. Nggih, wilujeng, Pak. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Aku saiki dadi dewa, Petruk. Wah, malah sampean mulya dadi dewa. Kula mangdawi melu Semar seprene malah kere terus kaya ngenten iki ra mundak-mundak. Iya, Petruk, ning pancen kodratmu pancen ngono. Nggih. Kok mrepeki kula? Kowe susah. Lah nggih kaya dipisah karo kulawarga. Ya aja susah. Kanthi cara mengkene kowe ingkang bakal bisa menehi pepadhang tumraping bendaramu Pandhawa. Lan kelakon penjangane Semar ya saka kowe. Napa nggih? Iya. Carane jero ngalas kaya ana sendang jenenge sendang malih warna. Nyemplunga sendang aja wujud Petruk, mengko kowe dadi sarana padhang kan. Wis tuwa wae. Ana malah do kepensut malah. Pokoke masalah. Ya wis tuwa wae ngono nggih. Nganggo jeneng sapa? Demang Wangun nggih, Pak. Wangun. Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa nggih. Aja lunga-lunga nang kene wae. Delongkas pepundhenmu do tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungono. Kuwi dadi pancatan wolu bali karo bapakmu Semar. Koko Prabu piye? Kok kendel. Arjuna kula wonten dawuh. Iki lho. Ana wujuding pawongan wis keladuk yuswa. Mongko tak sawang kok sumunar cahyane, kekuwunge nganti belah ana ing antariksa. Iki ora wong baen-baen. Baen-baen napa niku wong-wong alasan kok. Mboten sak digaken niku wong-wong alasan. Kusik nala garing tak takonane nggih. Kowe sapa? Menawi panjenengan dangu kalian kula, nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa? Nggih. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho.
Wis ngerti karo aku, sampun pangestunipun kula menika. Rada apik iki, Gong, nek nek wilayah ndelok babagan sekore mbedhek iki wae, Gong. Heeh. Wonten wigatos menapa panjenengan merpeki dhateng kula? Cakrawangsa wonten timbalan. Aku kuwi bingung sababipun. Merga aku kuwi duwe mungsuh ampuhe kegila-gila jenenge Dewa Kaana sing nyolong pustaka Jamus Nyang Jimat Klimasada. Nek aku njaluk tulung karo kowe sagu ora? Lah nek panjenengan ngersakaken kula tulungi kula ya sagu. Sagu tenan, sagah. Nek kowe sagu pustaka Jamus Klimasada rebutan. Yen perlu Dewa Kaana patenana. Sampun pikantuk idi palilah paduka Gusti kula. Wis tak keparengake nyuwun pamit. Pinter njara langit ora menang karo aku, lembut ngungkuli banyu ora luwih lembut tinimbang aku. Kowe nyidra pustaka Jamus Klimasada sarana culika, aku ngrebut ya salana culika. Kula menika ngantos bingung Rama. Pendak-pendak kula majeng mangsa Pandhawa kawon kula mundur nyuwun pambyantunipun Bawa Perban. Majeng malih kawon malih mundur malih nyuwun biyantu. Kula menika ngantos namung wirawiri kaya ratu bodho lunga-lunga. Kula nuwun sewu, nek pusaka kula betane parang mboten nyah tampak kowe muni pendhita pinter karo aku iki srayaning Pandhawa. Pusaka rebutan sampun sinuwun. Lho, kok wis piye? Pusaka tak tampa, pendhitane dipateni sisan. Nulungi iki aja ketanggungan. Aja mung separo-separo. Nulungi ya sakabehe patenana sisan. Nyuwun pamit. Wis elek rupamu, elek pakartimu, isih lekoh gedhoamu. Kowe pendhita wani tumindak cidra mboyong pustaka Jamus Klimasada. Kowe ayo balekne, kowe sing kudu sumingkir, ora kok balek tak ajar kowe sing tak ajar. Kaget. Mak telepek kaya telek. Iki sapa? Ana wong kok suarane atos ora jamak-jamak. Gek bentuke kaya bajai bajuri. Dengkulmu mlocot ora? Syukur Tole, kowe isih urip. Tole sapa? Kowe aja ngaku aku ora rumangsa tepung karo kowe. Nek wong liya ora ngerti nek bapakmu ngerti, syukur Petro kowe isih urip. Ora titis piye? Piye Petro pustaka Jamus Klimasada? Pun matur sinuwun Ndrawati pun kundur, Pak. Syukur. Ning sinuwun Ndrawati tenan to? Estu nek niku. Lah terus ming sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Namine Dewa Kaana karo Dewaningrat. Sapa? Dewa Kaana. Wah, aku mung sapa piye? Kowe arep lali karo aku kok. Sapa kowe Dewa Kaana? Dewa Kaana dengkulmu mlocot. Nek ora tak enek iki. Wadya balamu jak bali. Inggih, ngesraken dawuh. Baju barat tumindak elek ning desa Ngargasari kene mungsuhe Semar. Ngestaken dawuh. Ayo mulih. Inggih. Aduh. Dewa Srani liya dina ya ngger cabagus mangane diamuk karo Kakang Semar kowe malah kewirangan bali sebal. Sapa? Jaramaya, ha? Wah, arep ngopo njaluk daging stampel getih setetes yo tampanono. Purwamadya usana pun paripurna. Sedaya manggih wilujeng boten manggalang setunggal menapa. Monggo sami ngucap syukur resanipun Gusti. Muga-mugi menapa inggih jangka dening pepundhen mriki saged kasembadan. Kula sak rombongan tak nglajengaken lampah nggenipun nguri-uri kabudaya. Mugi-mugi pinaring mono waras lancar niring sambikala ya Semar. Purnaning gati sura sudra jan kang retsa brasta kaping 8 Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih Ndara.